sangking wis manjing utu sanggan sangaro. Tenaga Yaka Capu ingkang mapan wonten ing repat kepanasan. Nenggih jawata ing sidik pangudal-udal. Nenggih Sang Hyang Naradaya Sang Resi Kaneka Putra. Ingkang nedheng mapan wonten ing repat kepanasan. Nalika semanten nenggih Sang Bambang Wisanggeni ingkang merapake mangunggiwaning Sang Resi Kaneka Putra dumuraja tanpa larapan. Nah, jan. Kayang nggih Mas Dalang. Nggih. Penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. Nggih. Iya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ora iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Terima kasih banyak ya Pak Terima kasih Sigit. Mbak Lintang. Iya, kok malu-malu ngene iki. Mbak Lintang, Dalam. Pak Sigit menika sedekahe gedhe lho, Mbak. Wah, lah nggih, luar biasa. Wah, wah ngono. Gimana Pak Sigit? Sedekahe gedhe. Nah, masa jenengan gak peka to Pak Sigit ya ampun. Isin kalih Gusti Allah. Halo, Pak Sigit, pripun iki? Wah, malah telepon. Iya. Nek mboten enten cash ngagem napa nika barcode. Wah. Wah, Sik, tenan Bil, lho, Bil. tenan lho Mas Lah Dalang. iya, Nah, Wah, nggih. Nggih. nah iya ndak apa-apa, ndak usah repot-repot itu Pak Dalangnya yang minta. Kula nggih meng guyon. Kula niku ikhlas sekali buat Mas Sigit yang masih muda, yang masih ganteng. Iya toh nggih Bapak Ibu. Wah, betul sekali. Di sawang putrane kula niku lho, Mbak. Wah. Putrane. Nggih jegek sampean. Oh, jegek. Le, rinyo le. Le, tole Alba. Iya. Nggih. Terus pundi siase? Panjenengane kok nagih ae to, Mas? Non? Kok nagih? Lho. Mengke mbangane ayo ta, Nduk? Iya. Mumpung anu tesih jumeneng wonten mriki panjenengan nika. Iya. Mboten napa-napa. Kula niku mboten napa mengharuskan napa panjenengan kedah peparing menika mboten kedah. Iya. Nggih meng nek kaya ngendikane Pak Sigit mau, Nduk. Iya. Wong nek arep peparing apa-apa ki kudu sing ikhlas. Iya. Ora kok ikhlas sing penting peparing ngono. Iya. Iya. Bedane apa? Nggih, Niki ndak Mbak apa-apa, Lintang, Pak niki kan Sigit. anu wau napa Nggih. hadiah kula seneng to Wah, nyanyi ya kalih ampun, jenengan. jane kula niku nggih mboten pengin, tapi kula nggih matur sembah nuwun mawon nggih Pak Sigit nggih. Isih ora pengen apa? Sami-sami. Hah? Ora pengen apa? Ya ora pengen nek ora dikeki ngene lho. Ya, terima kasih banyak nggih Mas Sigit, Pak Sigit. Ya semoga saya doakan semoga rezekinya bertambah lancar, sehat selalu, panjang umurnya, sukses Amin, untuk memimpin amin. PT Jatinom Indah. Jatinom Indah. Luar biasa sekali. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit. Mau tambah nyanyi lagi ya? Oh, sampun-sampun, Oh, matur mbah kula sampun. sanget, matur Oh, mbah iya, sanget. iya. Oh, tak kira tambah lagi ya, ya. Nggih, nggih. Iya, iya, terima kasih nggih Pak Sigit. Mau saya antarkan lagi? Sampun kula Iya. saged niki. Oh, sakit. Mic-nya loh, mic-nya mau dibawa Aman, berarti aman, nanti niki nyanyi saged, lagi ya. aman. Oh. Oh iya, iya. Mic-nya ya tojo. Kan Dani kita badhe nyanyi lagi jane iki tadi. Mau nyanyi lagi. Lah iya ning ki koyoke trauma lingguh ngarep. Iya. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit dan sekeluarga ya. Berkah kok ya, Mbak. Nggih. Dongane jenengan kanggo PT Jatinom Indah, Mbak. Nggih, pokoknya semakin maju, semakin jaya dan sukses selalu ke depannya. Amin. Sukses nggih. Pokoknya Nggih. yang terpenting itu Mas Dalang. Nggih. Sukses selalu. Bener, Wah. Iya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Sing Nggih. diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning. Wah, ninggal katresna. Nggih saking- napa malih? Saking sinten? Saking Pak Santo, Bapak Santo. Plosowarang Blitar. Oh nggih, Ki mau matur sembah nuwun. nyawere rokok sebungkus. Matur nuwun, Mas.
Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwanda. Oh nggih. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraningrat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milih. Sesideman? Nggih. Cocok kian? Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane ngene ya. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Wah. Kok wis sesideman. Le sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Wah. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Oh, nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget, nggih. iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya, bawani, Mbak. Nggih. Nem jiro lu. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lha nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Anggere mansus geng dalu, Pak. Nggih, geng dalu. Wah, jan halus-halus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Anak iki to. Oh. Sapa? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere sang baki pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon Kono gek diujuk. Napa Mas Dalang? Ora kowe rokok tukang operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Swara kurang. swara kurang permana ing wasis ang ngungro Angurung marang
pijer ngincangake alis Kongke Mbak. terus tresno sesideman Monggo Mbak. luwe becik patenono timbang perpisahan berikan sulistya tak riwangi samudana marang kula Nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. nggih Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur Oh kencur. nggih Oh cocok. itu kuncinya Mas Nggih. Dalang Oh ya tak cobane sesuk Mbak. nggih Oh. kencur tok tapi cek kurang Lah napa karo apa meneh? harus ada yang menyemangati Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa, Napa? Napa? Sing ngendang elek lamene. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh, ya iki tak nek ngono iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget to kuwi sing digawa kuwi ciki-cikian. Wah, Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok. Mau dipisah-pisui dalang Bagus ora. suaranya. Dalang ora kajen ya lagi aku kan. Matur nuwun. Entekke, Mbak. Urip ana kutha gedhe Matur nuwun. Ya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Ki pamundhutane akeh banget mongko hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah, lah nggih. Dikancani- Ndak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatife iki kaya Wah. pemikirane iki tak ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Wah, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus ben arep dadi apa. Oh, nggih nggih nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Anjir, monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki rada ngrunjal, Ding. Nah, alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Wah, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa sampe? nggih. Oh, mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarep lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Ah, menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak, dhewe lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, wah turun aja. Sepot kok turun aja. Sepatnya iki. turun aja. Anu sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya.
asline iki Mbak ning gandeng karo Mbah Buyute iki di gegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. Oh, iya ta, Mbak? Iya, Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki olehku suluk kacau. Oh, Iya. Berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan to, Mbak? Lah iki lho. Kok iki ya jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora Sayangku lho. ngantel ora. Iya. Saya kentel. Maune halus dadi ngruncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Ya, bukan iya Mas Dalang. Iya, enggak. Ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh kok ngopo. Oh iya. Duduh ya apa? Ora ono sukete kene iki kok kon duduk. Soket apa to? Duduh ki maton ki lho Mbak, nganggo gathul ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di ngano Dicabutin itu. dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. dicabutin Kalau di sana Mbak. apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di aren. Di ngano dibacoin. Oh, Nah, iya. dibacoin. Dibacoin, ngerti sekali ya. Bahasanya orang sini ya gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. ya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Orang dulu, salim salim apa? dulu. Lah masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas, tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak para bisa tamu ki salim dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae. Oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mengke lek mboten salim jenengan, mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niki ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Ini lagi PMS kabeh sindene iki. Solo, sindene. Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya kamu itu bawa cowok. Iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Sekali itu Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora. Biyen. Wah, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan, saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak Oh, ya. yang dulu itu ya. Yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh ora sida ki? Ambuh ning sedilit to. Jane iki nyapa ya? Ya bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Kono. Mau disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Romansane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya Ninggal Katresna. Ninggal Katresna. Iki pamundutan. Nggih. Saking sinten menika? Saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kagem Bapak Ploswarang. Santo. Iya, Blitar. Nggih. Rawuh nggih? Nggih, apa? Wah nggih. Nggih. Wah, panjenengan Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap Samboyo. Samboyo. Oh, Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Oh Nggih, iya. Bapak siap Ninggal Katresna nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Samboyo, Samboyo. Iya. Iya.
adike jenengan kok, Mbak. Dalam? Iki adine sampean. Loh, napa mboten Lah karo sampean. tuambakangi? Karo sampean dhuwur sampean kok. Iya. Sekarang ngece, wong kasunyatane ngono. Ansor laras iki lahiran ketiga kabeh. Klebu dalange iki ya lahiran ketiga. Iya. Oh, ndak apa-apa. Ora apa-apa. Berarti kurang makan yang sehat-sehat ya Mbak ya. Aku juga kecil. Nggih toh. Nek sing marake dhuwur ki termasuke protein ya Mbak ya. Heeh, jane lek pengen dhuwur ki daging-dagingan ngono ku ya Mbak ya. tapi mangan cagak ya ora apa-apa, ben dhuwur. Wah. Ayo ku ya langsung dhuwur tekan sundul akhirat. Iya. Iya Mbak, iya ki diwalik slendro genti. Nggih. Oh, heeh. Ayo ki nah nek saiki lumrah Mbak. Nggih. Alus musuhe kasar. Wah. Wayahe ditokke nggih. Ngono maju ngono. Cepet. Panjenengan ki lho sia-sia kalih sindene dhewe. Ora aku le sia-sia ki mergo enek critane. Napa? Ya dheke ya sia-sia karo aku. Ono. Loh, gur ngimbangi lho jere Mas. Mbak. Mic-nya. Neng ndi wong wedoke playing victim. Dadi Ora ngimbangi. kabeh ya Mbak ya. Ya ora kabeh ning iki sing termasuke ngono. Ora kecuali aku. Aku melu. Aja sampean wis apik ngono mah arep melu elek. Iya. Rasa melu jare aku sesat. Sesat dan menyesatkan. Ayo Men kae. Dong liyane wis disepoti kok mosok aku ora. Mary. Ayo disepoti. Ya iyalah. Mary. Dang. Ya. Sepote apa, Mak? Ana tangis. Ayo. Tangis sewa. Marem to kowe tak sepoti semene suwene. Aku bingung kudu seneng apa kudu sedih. Nang apa? Nek spot sing ngene iki mau iki. Lah sepote alus-alus. Ora apa-apa. Ya. Aku nek ora utusan si sapa cebrot kae tak kon jawab sampean melu aku sing ora mangkat. Cebrot ki sapa to? Sing bunang. Oh, sing guna. Saiki undang-undangane cebrot to. Wah kuwi maket mbiyen nek kok kuwi. Oh, nggih. Anu Mbak, dongamu nggo warga Iya. utawa keluarga PT Jatinom Indah. Jatinom Indah apa Mbak? Ya, buat warga apa buat PT? Ya warga PT, dua-duanya bagus. dua-duanya, no. Anda itu pertanyaannya jangan kayak gitu. Lu kalau ngomong jangan ngasal ya, jangan iya. suka menggiring opini ya. Untuk PT Jatimas Indonesia. Ayo. Kok Di sini, diawur sini. iki to jane. Wah, Jatim. Wow. Jatim Park Untuk PT Jatinom Jatinom Indah. Indah Indonesia.
Semoga selalu jaya, jaya, jaya. Jan iki piye to, Mas? Anu kuwi Mbak Ketonto wingi bar lomba 17-an lomba yel-yel. Jaya, jaya. Oh, menang. Jaya, 17-an. jaya, jaya. Lah kuwi ketua ibu-ibu PKK kok nang. Kula. Layakno. Iya. Pas to dadi ketua. Apa namanya? Ketara-ketara orang perkumpulan ibu-ibu gitu loh, kayak semangat-semangat. Oh iya. Aura wajahnya. Aura ketuaku kuat to. Heeh. Nah iya kadang. Kuat jan, dalangnya sampai kalah. Nah iya, nek kuwi kan dasare ngalahan. Aku arep nakal ki aku dadi wedi gara-gara iki rak pengumpul informasi, Mbak. Wah. Dadi iki le jagongan karo kancane wedok ki semakin kecil volumenya, berarti semakin akurat informasinya. Semakin bahaya itu kalau Semakin valid informasi. lah dalah wes. Anggere wis omong ki, le omong ki dur. Lah, cetha sing dirasani iki wis. Saya iki angger wis ora dandan wae, Mbak. Nek dandane wis sisih rada mothok ngene iki, Mbak Lintang. Moto. Nek ora dandan kan Nek ora dandan dasteran mongko rambute brintik. Wis. berintik. Ya kayak kowe mau. Jenengan DC lho, Mbak. Men ora apa-apa wis kulino kaya gek kono ki ya apik dhewe. Weh. Ayo aku ngelek-elek kowe iki men nek kancane aku elek. Kagene. Nggih. Sampun. Ki Pak panjenengane Pak Lurah Kuningan Blitar ki di kanthi piyaine sing pundi? Bapak Lurah Kuningan. Arep nderek ngregengke. Wah, nggih Bapak, sugeng dalu Bapak. Nggih. Iya. Oh wis lenggah ning panggung. Iya. Nggih, diatur pripun? Dibawani sikik terus mengko panjenengane arep nderek mbeksa Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, mangke mbeksa nggih, Mbah nggih. Nggih, siap. Nggih. Juk sing nyanyi sapa? Ya awake dhewe no. Iya iya iya. Ya wong ki kudu iso lesung jemengglung, Mbak. Seru imbal-imbalan ya, Mbak. Ganti langsung jumenglung. Vi, Piye? yo bawani sikik. Nyingkar nyingkur. Kowe nek karo Mbak Via kok jangkar mbeng Favi. Ana karo aku cak-cok kok kowe. Apa? Ya, piye. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ganti Mbak Lintang kowe wis. Apa to? Le bawa Mbak Lintang wis. Aku ki nganti jeleh ngrungokke suarane kowe. Beh, lawang swanten sae ngeten iki lho Mas Dalam. Ya nek pas nembang ki ya apik. Ning ya kowe mau ketika menyebarkan berita dan informasi kan kowe media cetak. Semakin kecil volumenya semakin valid. Boleh ya kuwi mau lho marah iki. Iya. Sampean, Mbak? Yo. Tresno tulus nadyan ing Gubuk Asmara. Nggih. Sembah nuwun. Mangga Mbah Lurah badhe ngregengaken. Monggo Mbah Lurah. Tanpa ngicali raos pakurmatan kula sakonca Mbah Lurah. Iya. Menika nuhoni wonten ing seratan
saking panjenengan. Iya. Monggo sugeng dalu Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Badhe beksa nggih Mbah, napa badhe nembang? Dalem. Wah nyawe. Wah. Pripun Mbah? Wis sewu Mas Jalang. Nggih, Mbah. Sak temene kula niki sangat kepencut mulai 4 tahun yang lalu. Kalau panjenengan juga kalau panjenengan. Wah, Nggih, nggih Mbah. sembah nuwun. Heeh. Rumah sekolah sama sini. Kula Lintang Kairo Mbah. Lintang Kairo niku sumur kula kan tasik cilik nika. Nderek Nggih. sinten rambutnya dipuncet nggih. Ah, Nggih. Di kala semono. Lah saiki sak meniki gedene. ah, Pun mboten dikucir dadine. Boten. Apa nih to Mas iki Mas Yusuf? Yen kan dijarekne bapak karo ibu to angger-angger. Dalam Dijarekne ibu karo bapak to. nggih laras. Malah gojekan bapak sampean jadi tukang Napa? patri. Bapak dalang Joko. Patri tempel ban. Wah, sanes. Gegojekan biyen. Tetakone iki ngono kuwi. Wah, aku sing kalah ya Pak karo. Nggih. Titen aku ki ngono. Wah, kuwi. nggih. Nggih, Mbak. Ping pindhone karo Mas Yusuf iki kaya apa pelehantune. Ternyata sang kula nyatakne sangat manis. Ora beda karo Mbah Sulkan. Wah, nggih Mbak. Mas Yusuf, Nggih, Pak. sampean jan kaya aku. Dalem Kaya aku. Wah, maksudnya pripun? Mas Yusuf. Kaya sing, Mbak. Saya sampean iki lho persis aku. Kuwi. Ning nggih enten bentene to, Mbah? Tetep enten bedane to, Mbah? Apa Mas bedane Mas? Aku ra wani aku. Tetep kathah miripe. Lek ra kleru. Iya, akeh Nggih. mirip. Zamane sakdurunge bobote jenengan biyen. Nggih. Pak Sulkan iki kenal karo ibumu. Nggih. Oh, nggih. Akhirnya dadine sampean kuwi. Wah. Ya ampun. Malah kula nembe Layak. teges wonten mriki niku, Mbah. Nggih. Nembe mangertosi niku. Oh, Ngoten nggih. ngaten arah-arah. Lah sampean biyen urung tak gawe. Ya, Duk. Lah piye kuwi Mas? Jadi aku ki tedak turun Blitar, Nduk. Oh iya. Nggih. Tedak turun. Oh, dadi ngono kuwi. Ya jadi, to. Pak, pomosani padha bapake sama tamatne. Mas Yusuf padha karo Pak Sulkan ora. Sama tamatne. Nggih. Mas Yusuf lho. Sama tamatne. Mas Sami. Yusuf sama tamatne padha karo aku apa ora. Wong nggih mirip. Mirip. Mirip nggih. Kathah miripe tetepan Wah, genah niku. dadi. Wah. Ngono lho. Langsung ditutupi Lah. anduk ki piye jane iki? Mas Yusuf, Dalem, Mbah. aja cilik ati mek mimpi Nggih. kuwi. Oh, mboten napa-napa. Mboten napa-napa, Mbak. Ngoten mawon. Lah kok ngipi tibake? Ngono. Tak kira ki nek tenanan e. Nggih nek ngimpi niku sak mboten logis, Mbah. Dadi Logis wae, logis. sak mboten. Kowe ngopo ora dijak kowe? Wah. Sik to. Jere mirip Pak. Upama jere. tenan iki lek petuk ya apa kapan kan yo ngono to. Nggih. Sangat logis malah. Nggih. ngono lho. Nggih. Le jalang. Wah, sekarang jadi banci. Mohon izin, tembangnya bisa Oh, diaturkan ya ya, toh, Mbak. Mbak. Ya toh, Mbak. Iya, oke, baik. Aku ngancani ucok. Iya. Aja ngono kuwi. Ucap. Gubuk asmara. Nduk Lintang Kairo. Dalam. Sama tak aturi ya. Nggih. Sampeyan rada dibujuk titik ning awal mau. Nggih. Sakjane sing sampean aturi Pak Sigit, Mas Sigit sakjane dudu. Nggih. Dalam. Dudu penantune. Bukan yang itu tadi. Sigit, Iya. Wah. putra kagunge Mas Sigit. Oh, ngoten. Kamu ketok ya sik bujang. Loh, berarti Pak Sigit sanes sing Senes. Pak Sigit iki gandunge mek kaya kula. Wah, Mila to Mas Dalang. Nggih, ning nggih enten bedane to, Mbak? Nggih. Wah, Enten. nggih wonten beda. Iya. Ning juragan ning ngriku. Nggih. Ning lurae kula, ngono lho. Ya gitu ya, Mbah ya. Nggih. Oh ya. Makane mangke sampean titeni. Sesuk lan kondur. Nggih. Pak Sigit itu penjenengan to tibake. Ngoten nggih. Nggih. Berarti kirang tambahan. Oh. Apane niku? Sangune. Wah. Sajane jenengan nduk kok awak nggih iya. saged mawon to, Lho iya Mbak. no. Mbak. Sajane aku ya ahli seni ning ra tau sinau. Hmm. Seni kependem. Nggih. Mangga. Nggih, monggo.
Ayo terus. Lanjut kok. Gubuk asmara nggih, Mbah nggih. Nggih, monggo. Bekas Mara. Ya diaturke Mbak Lintang. Ya. Karo Mbak Fiat. Ayo mas, ayo. Sabar Mas Mojo, sabar. Kaya nggih Mbah nggih mangke nggih. Beksa nggih. Nggih. Cadetan sajroning ati awur saya ati aku kowe dadi
Niki wau anu, Mbah. Nggih. Niki namung ngaturke niki nggen layang sing diparingke Mbah Lurah niku wau tip 100.000. Nek tip kuwi ming ongkos awal nduk. Carane opah lehku macake iki. Dadi iki kok kemungkinan DP-ne, Mas. Oh ya, Mbak. Lah, ra tenang. Lah iki. Ampun repot-repot, Mbak, matur sembah nuwun. Niki, Mbak. Aja dikake wis gawanan. Sampeyan sing gawa kuwi rezekine sampeyan. Wah, ya kita berdua ya toh. Nyanyi kita berdua ya. Wis ora apa-apa, aku ki weh-weh kok senengane. Weh-weh. Nuwun sanget nggih, Mbah. Weh-weh kuwi senengane weh-weh, ora ming dhuwit sing diweh-weh. Mas Yusuf, Dalem, Mbah. matur nuwun nggih. Nggih. Lha iki ngaturi mampir teng griya sak rombongan, nggih. Oh, nggih. Matur sembah nuwun ning anu, Mbah, ngapunten mboten kok ateges badhe nolak menika mboten ning nggih kula sak rombongan bablasan teng Temanggung. Oh, ngaten. Dadi mboten saged. Mbok menawi sanes wekdal menjing menawi Pak Bupati ngersake kula sak kanca. Nggih. Pindah malih matur suwun, muga Nggih. sukses nggih. Nggih. Nah niki dereng rampung lho niki dientekke riyen. Kirang setunggal ramban Sak pupuh nggih. Kajenge sah lho, Mbah. Lah nggih. Mboten napa-napa kalih joget, Mbah. Yakin enggak nyesel nih. Nggih. Wonje matur sembah nuwun sanget nggih, Mbah. Mugi-mugi panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin. Ya. Nggih, sami-sami, Mbah. Amin. Dintekke Mbak Lintang. Ya. Catatan sajroning Nyai iki rezekimu dhewe. Apa? Iki kudu kowe sing nampa rezeki iki. Ning ana syarate. Syaratnya apa? Kowe ora tau sekolah to? Tahu. Tau sekolah to? Lah sekolah apa sih? Eneng SD, SMP, SMA. Ya sekolah SMA rak ya rampung to? Rampung nek SMA. Ora tek dung sik to? Ora, aku sing ora rampung kuliah. Ngapur kowe. Ya sampanen sik nyok kowe. Rezekimu iki. Wah. Rene Kok bibire iki kok elek banget to iki? Ngopo? Tek dung ki apa? Tek Aku lagu. ki ora ngerti lho. Tek dung la la la. Trek dung. Sik suruh minggat sik, lunga sik. Lah pripun? Syarate ben berkah. Nggih. Tahu sekolah to. Ngerti to jeneng-jeneng apa pulau ning Pulau Nusantara. Dewata. Oh sik, pulau ning Iya. Nusantara Ah, ngerti to. ngerti Macam-macam ngerti. pulau. Kan lek pernah sekolah ya mesti tahu. Ngerti. Kuwi pelajaran geografi. Hah? Geografi. Ngerti aku biologi, geografi ngono ki pinter. Beh. Iya. Ah biologi liyane teori iki praktek. Wah, isone praktek. Praktek. Iya, tak takoni iki pelajaran geografi nek iki. Etan Banyuwangi iki pulau apa? Etan Banyuwangi Pulau Bali. Ya kene bali kene. Duite kuwi kene. Ya, sokor jarene nganu. Jare Jare apa? sekolah. Ya Jare bener, pinter. Jan. Ya karepku arep tak nggo jebak ngono men duwite ora sida dipek. Nek ya tetep terjebak wis matur sembah nuwun. Aku tak bali ya, Le. Kayaknya kak menyesal ngono to iki. Matur nuwun. Getun aku ngene. Gune entuk jarum blek 3 bungkus kuwi. Jane iki ikhlas loh, Mas. Ikhlas, ya kaya ngendikane Pak Siket mau, nek peparing kuwi kudu sing ikhlas. Nah. Ora ikhlas sing penting peparing. Ngono kuwi. Iya. Iki aku lutung ketawa. Iya, babun. Ayo, nek wis karo Mbak Yune sampean yo karo tante yo. Wow, sama tante. Sama tante. Oh, nggih. Tengene Mbak Anggi. Tante yang mana tantenya ada 2 niki?
Enggak, ada satu sini tantenya. Satu. Iya. Yang mana Mbak siapa? Yang sebelah kiri nopo kanan Yang Mas Dahlan? yang tengah, yang tengah. Oh yang tengah. Iya. Sepatu apa, Mak? Apa ya? Monggo. Sepatu angin amitik mirmi aroma jaran sari. Nggih, selamat malam Mbak Yud. Tante. Selamat malam. Ya Allah kaya nom-nomanku mbiyen. Masa Aku ya Apa pernah bening ngene iki lho. Lah saiki pop. Saiki salah pergaulan iki dadi kok. Nah, iki Mbak, iso tak nggo contoh pengalaman, Mbak. dalam pripun Mas Dalan? Nek jenengan nyinden utawa Nggih. tanggapan ning endi wae aja pati-pati sampean kundure digawa wiyaga. Nah, Lah jenengan nopo betul. ngoten? Ya pengalaman yang buruk pokoknya. Mergane sing wis tau kedaden iki 120 ginaster. Apa kuwi? Mboten kok nggih. Iya. Wonten dawuh. Iki tantemu iki tak nggo contoh Mbak Lah Lintang. nggih. Mbok contoh sing apik pae. Contoh Lek. yang baik. Contoh yang baik. Contohnya. Contohnya apa? Contohnya? Apa lah ora ono kaya Maksudnya ana apike ngono Lah lho. iya to. Lah apike tak le dhewe. manajemen kehidupan iki Mbak Niken Loh, orang yang orang itu nggak sombong ya Mbak ya. Makanya kebaikan itu nggak perlu diketok-ketokkan. Betul. Tentang ya Mbak nggih. Ya bener Apike toh. kudu ditutupi. Ya aku mau bener to. Apa? Ora nek apike ngono wae ya bener to berarti. Enek yo nek tak tutupi. Malah ngono lho. Ora yakin aku nek apik. Oh Mas Yusuf iki jebule asik ya Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik Loh, sendiri. tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalau mana loh? Ora Loh kalau. kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. Yusuf. Kamu soft, gitu. Oh, Yusuf tuh berarti Heeh. kamu halus ngono to. Kamu halus. Makhluk halus po. halus. Ayo. Lah ya dadi makhluk halus aku tahu soft spoken mah ilang pamor. Iya. Ora enek aurane berarti le soft spoken ya. Curhat. Iya. Suran ndrokmu. Tembangnya apa, Mak? Napa? Pamundutanipun. Mau iki anu ki. Ana nawala. Napa Mas? Minta lagu Kutut Manggung. Saya teringat waktu Mbak Lintang masih kecil nderekke almarhum Pak Seno Nugroho. Oh nggih. Dari Bu Indah Ciganjur. Dari Ibu Indah. Nggih. Panyuwunanipun Kutut Manggung. Kutut Manggung. Mbak Lintang. Engko sik, Mbak. Nek tantemu dari Mbak Niken itu enggak cocok kalau yang Aku nek gur kutut tuh ora trimo aku. lali janjine ya. Oh, boleh. Ali boleh. janjine ya. Dalangnya ini dari Jakarta. Iya. Oh. Iya gue dulu lama di Kreo. Di Kreo. Di Kreo. Di Kreo 2 tahun. Terus gue pindah ke Mangga Besar 3 tahun. Kamu kan di Bantar Gebang.
Anggepmu. Iya. Ketinggu dik. Iki ana nawala meneh iki. Apa? Dari penggemar Ki Yusuf, selamat dan sukses buat Jatinom Group, semoga semakin bermanfaat. Amin. Nyuwun tembang Langgam Dadi Ati duet Ki Yusuf kalian Mbak Lintang. Wah iki mengakal-akalane bapakku iki wis men. Apa kuwi, Mas? Apa? Engko nek ora lega bapakmu. Lah wong kono ki senengane sok mancing-mancing. Bapakmu ora dilegani. Bapakku dhewe ora tak legani. Sing penting ki Oh niki mau wonten bapaknya Mas Yusuf juga nih. Ada. Oh nggih sugeng dalu Bapak. Salim dulu, salim. Ngapunten. Salim non sewu. Nggih Bapak. Lah boten skeco kula mangke lho. Wau jenengan ketutupan cagak lho Pak. Ngapunten nggih Pak nggih. Nggih amin panjenengan ugi amin nggih. Wah, ketutupan Bapaknya Mas Yusuf. ora ketok mau Mbak. Heeh, enggak kelihatan ada cagak. Aku ngerti batinmu jane. Napa? Ketutupan cagak wong apik cagake batinmu. Boten Mas. Cat nggih. katon, cat Ngapunten ora. nggih Bapak nggih. Kaya jim ngucap katon satu. Ngawur. Nyun sewu Pak Manajer. Sesuk rasa dinehi amplope. Sasake kok iki. Iya. Apa sih? Kali janjine. Dari Hongkong ini tadi sudah transfer. Wah, sudah transfer. 100.000 iki sik 100.000 mata uang Hongkong apa 100.000 mata uang? Mata air. Sapa kae Lucky kae? Iya. Kae ana dit kon jajan kae. Jajan apa? Sing diweh-wehke ya. Ya 120. Apa Dinasel. niki? Yang apa dulu lagunya? Lali janji. Kali janjine. Iya. Oh, nggih. Di bawah nih, Mbak. Iya. Dina Minggu, Iya. Sik, di bawah nih, sik. Sing bawa sapa? Berdua, Dro. Berdua ya. Oh, nggih. Pangkur? Manut. Nggih. Apa? Pangkur. Pangkur Mbah Buyut. Mbah Buyut Laksono. Sapa wong sing ora Lho kok ajeng ngelungani, Mas? Wong kebelet pipis, Mas. Kayak ora kebelet pipis. Napa? Mbecekke rasa. Weh. Nekak bocah nih kok. Nyantol, Pak. Ya ampun. Duh, untung ora kecantol. Ora gelo nggonku nunggu serengi lingsir ngajak ening tawang malah kowe ora teko yen kepethuk mesti tak jiwal pipimu lali janjine semono
arepe ganti dalang, Mbak. Arep pengen tampil iki jane. Jane arep tampil. Kuwi biasane nek medun ngono ki arep njipuk barongsai. Wah, ape bareng berarti ya. Arep dadi. Krungu wong bawa ki wasawane wis pengen barongsai. Tak kira dandan Bagong. Semar loh tak kira mau. Betari Durga. Gelagatmu kang nyupri Ya arep alus apa arep langsung dangdut, Mbak? Ya manggaaken kados pundi? Malah irama jam mepet. Jam mepet. Jam mepet iki piye? Sing piye kuwi ya? Sing banter banget. Emah aku. Oh iya. Enggak dhewe rasah nyanyi, Mbak. Eh, Sakno kowe. Jam mepet selakku nang. Aman yo, tenang. Anu lho, selak maksudnya ki jame wis setengah 1. Oh. Wah, Kok mangane ayo tong. Paling nek konangan yo koncone dhewe. Nyu. Yo. Ya. Irama jam mepet. Kurang jam mepet. Oh ya. Dijandutke ning tempone. Lah kowe lek nyanyi piye ya, Mbak ya? Nyanyi penak wae men sing Ben sak karepe. Iya. Ya. Janjane kowe ning Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun, Mbak. Makasih ya, Dek. Sami-sami. Iya. Nah aku oleh bloko tak omong ya, Mbak. Nggih. Mau arep munggahi neng transit ya mataku ngantuke ra umum. Wah, nggih. Terus pripun? Mbasan wis munggahi limbukan to. Nggih. Sampean ya munggah aku terus teges. Lah kok saged? Bedane apa nek karo kanca-kanca apa ora marake kowe Nah, teges. Karepku ki arep turu wae kok suruh men ora roh wong-wong iki lho. Iya. Aku sok mesake, Nduk. Ngapa? Nek weruh Mbak Anggi nek mulih wayangan iki lho, Mbak niki rak sok montoran dhewe to, Mbak. ya, nggih. Aku Terus sok pripun? sok weruh iki montoran dhewe iki
ben aku ora weruh aku tak mlebu omah. Walah lho kok mboten jenengan barengi sarengi mawon. Ngapain? Peduli amat. Iya lho. Tegese marake teges ki jenengan ki marake aku kudu duwe pengati-ati ngono lho. Mergane iki di streaming kok nek nganti iya ta? Iya. Lah ngeten iki jenengan mboten titip-titip salam kalih kula. Besok kan saya di Jogja. Apa ta kuwi iki apa sing dirembuk apa ta? Oh iya wis ra sida, Mas. Aja mbahas kuwi lho. Iya. Aja mbahas kuwi ya, Maya. Ora. Nah, Ndak diparani sing eneng Jalan Depok Barat aku. Sapa? Mahasiswa baru. Ngawur ayo. Anu Mbak, ki Mbak, pamundutan Kutut Manggung. Oh iya. Kutut Manggung. Nganggo bawa ora? Langsung mawon, Mbak. Kutut Manggung irama jam mepet. Oh, ora iso. Nggih. Sore-sore jalan aja Mas Kutut Manggung. Kutut Manggung, Mas. Iya. Nggih, panyuwunan saking dene. Saking Bu Indah. Saking Ibu Indah nggih. Ciganjur. Sampeyan tindak Jogja ki teng daerah Bantul napa pundi, Mbak? Nggih, Gunung Kidul napa Bantul? Bantul to? Nggih. Oh. Lek tiange teng Bantul. Nggih. Lho kok teng Gunung Kidul? Oh Dalam? ngampiri kula nggih? Dalam? Berarti rasa rencangin jenengan. Iya. Iya, wingi ya, Mbak. Apa? 120 pinasel. Oh iya. Legi panas kental. Iya. Omben nono hatta omben nono manuk kota tata omben nono setitik Mangga. Pakan nono Minir ya. Ata pakan nono manuk kutha
matur nuwun nggih. Tekan kene. Iya. Nggih. Ora bablas ke kuda nyongklang ora. Wong pamundhutane kutut manggung. Ora dibablaske kuda. Mboten ngangge kuda nyongklang. Kuda nyongklang tumpang manji. Sopo kuwi? Ana ya. Ya ki sama tante-tante karo mbak-mbak karo. Oh nggih. Mbak De. Yang belum tadi ibunya yang ini. Iya. Tante, ya ampun. Tante nggih. Mbak. Ayo Mbak Tek Dung. Iya, Mbak. Bude ya ampun. Mbak Yanti kuwi asmane. Mbak Yanti nggih. Kabeh wae, Mbak. Kabeh dijak. Dalam Kabeh dijak. Cuma nang sedanten. Nggih. Nggih. Iya. Monggo. Monggo para ibu-ibu sing Mbak tesih rumaos nek Yanti. ibu-ibu. Iya. Oh, nggih bocil-bocil ayo. Bocil-bocil. Iya. Monggo wonten Mbak sinten wau? Mbak Yanti, Mbak Yanti. Mbak Dian. Sapa? Dalam Mbak Dian. Niken. Mbak Niken, kok Mbak Dian? Lah tirose wau Mbak Dian lho jenengane pripun to, Bu? Diantemi wo. Diantemi. Mbak Anggi, ayo monggo. Jan iki Yang sindenku. belakang nggih. Iya. Oh nggih, sedanten. Iya, Nggih, monggo. Iki sindenku kemethak kabeh kok. Jumeneng sedanten nggih, Mas Nggih, Dalang. jumeneng. Nggih. Nah nek Mbak Yanti iki ndek kemampuan khusus. Napa? Nek Mbak Yanti jumeneng iso menjumenengkan. Apa kuwi sing dimenjumenengke? Nek sampean ngadeke terus para tamu undangan terus kondur kan. Oh nggih nggih, bubar nggih. Iya. Yo, do ngadeg. Monggo sareng-sareng, Mbak Nggih, Ginasto. sareng-sareng Mas. 120. Nggih. Apa sih kuwi? Iya. Wah. Awas, sing prayitno. Yo. Nggih. Sing prayitno. Awas, hati-hati. Awas hati-hati. Sing prayitno. Awas. Ayo Mbak Vi, hati-hati Mbak Vi. Hati-hati Mbak Vi. Sik ngendang wis siap kae. Ora kok kaya ora nyekel tabuh kok. Ayo bareng-bareng. Monggo sareng-sareng. Awas, Monggo sareng-sareng. Nggih. Tetep kena. Tetep kena. Titis kok. Mas Kronjot. Sapa Mas Bronjong kok arep kok akali. Kronjot. Sik kronjot. Sak grup to nek karo Kronjot. Tenggok Bronjong Kronjot. Iya. Apa lagune, Mas? Liwung. Oh ya. Liwung. Lho lah ibunya kok mboten Mas Dalang? Non mboten Oh, mboten Mbak terus. Uti mboten. Oh nggih, Mbak nun Uti. sewu nggih Mbak Uti nggih. Iya. Mbak Uti. Iya, Mbak. Mboten kersa kok, Mbak. Walah, latang napa? Pun bola-bali kula tanding mboten kersa. Oh. Pun, lah Dik. nggih. Pun umur lho, ngoten niku. Mboten perkara pun Dik kula niku nglenggen. Ngono. Oh iya, Mbak. Iya. Nggih, monggo. Monggo kanca-kanca. Mas Mojo. Ayo disemangati. Semangat Mas Mojo disemangati. Mas Mojo disemangati. Mas Mojo semangat Mas Mojo. Semangatin Mas Mojo. Semangatin Mas Mojo. Mas Mas Mojo, Mojo. semangat ya Mas Mojo. Iya. Mas Mojo itu anu lho Mbak Lintang. Dalam. Yang amit telinganya ada lakernya itu. Wah, ada lakernya. Iya. Itu besok kalau ragatnya udah kekumpul mau diganti velg becak. Ya ampun. Jadi per bulannya ganti oli barang. Iya. Maka Mas Mojo. Hidup Mojo. Iya.
Mbak Lintangan seragamnya beda dhewe ben nang ngarep. Oh iya. nggih. Nang ngarepe Nggih, nun sewu. ibu-ibu rumpi. Valid, ibu-ibu valid Mbak, Ibu-ibu. pripun? Di depan. di depan. Lah mboten skeca namanya. Mboten napa-napa. Nggih pun teng mriki mawon. Nek Mas Adi niku mboten ajeng gek njawil ngoten niku. Tenang aman niku Mas Adi aman. aman. Lah niku pun sewengi pun njawil Pak Pardi. Pak Pardi sing Kok nek sing dijawil. cedhek ngono ya. Nek mboten Pak Wariso. Nek kalih piye? Mboten kok njawil. Dia itu sebangsa kita, tenang. Mohon izin. Ya. 120 ya. Suwe. Yuk. Ayo, anterke. Buanterke. Samepet. Mandong dong. Sangatnya. Barong saene metu. Iya. Nah, luar biasa sekali Mas Dalang. Nggih, Mbak. Gayam. Niken. Sapa Mbak Lintang kok Mbak Niken? Iya. Iya, Terima kasih. terus. Mbak Niken. Ya. Iya, kleru nyebut kok ya karang. Aku ki nek wis saene ki wis mikirku ki wis panganan. Iya. Ya arep ngedep kan ning apa ya gek arep di. Oh iya. Mohon izin Mbak Lintang. Nggih. Lakon kedah pun tutukaken. Oh, nggih. Monggo iki bacutane piye aku rung mikir iki, Mbak. Nggih, siap. Karena ya nyendikani dawuhe Pak Mamat mau sanggite di anu Mas dijokke wae. Oh nggih, bacute piye aku. Oh, nggih. Nggih, siap monggo. Sedaya lepate nyuwun pangapunten nggih, Mbak Nggih. Lintang. Nggih, Mas. Sehat selalu. Ya. Nggih, amin. Sukses selalu. Ya. Nggih. Meniti karir dalam berseni dan budaya. Nggih, Mas Dalang juga semoga jobnya tambah lancar, sehat selalu, Amin. tambah laris, makin laris. Amin. Nggih, sukses selalu Mas Dalang. Nggih. Nggih. Lancar ya tambah akeh barang. Lancar nek ora nek yo mangane hayat. Ya doa yang baik-baik, Nggih. Mas. Nggih. Oh ya. Ya, dereke yo. Ya, kira pate kasih no, Pak. Oh lah iya kuwi wajib ya. Mayan tang. Iya. 120. Oh, Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi para punden dalang saknuswantara wae laruhi warga masyarakat ing Jatinama Al-Fatihah. yo, Udah? udah.
Mohon izin kanca-kanca. Oh iya. Tansah marpamoring sukma Sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liyap layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati oh